Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lama tak jumpa di utara Resik. Tinggi ini umawan. Coba ya. Kewan kan anu laba-laba rupanya ini. Dundureng wangi-wangi. laba-laba cantik, laba-laba biru. Coba lagi. Iya saya mau. Wah lali dong. Nek kancane kon tuku engko. Gak. Kok nih. Kok iso lali dong? Pengen-pengenane job ya san. Panas-panas BS enake. Kuwotak edut tuh. Orane ndi lho. Kan ngerasa sekali. Wah mending. Tekan beritan mahku. Kamu dundul nanti naik. Wah. Panas pol. Panas pol dudut. Clara rai main nyapu ya. Iya, panas Pak. Wow. Marah ireng ya. Iya, mana udah tambah hitam ya. Apa-apa. Ingu-ingu wedhus karo sapi ndut. Kok sapi pitik? Ingu pitik. Pitik sayur lho mening. Heeh. Wine murah kok. Isi 100 sak kerdus yo, 200.000. Megane. Rong atus, 100. Oh. Oke. 200 sitok ya 2000. Jenenge sapa? Jenenge sapa? Bella apa? Kondi Bek. Bek. Kondi. Kondi. Nyapa? Nyapa? Golek iwak e. Golek iwak. Golek iwak. Po. Tinggeni omah arepan. Tinggeni.
Ya 11 men. Katanya aku yang jemput kerincas. Ali kamu. Urung roh saiki tak kon jemput dhewe. Urung roh iki. Ndang kebetulan kon bur ya. Heeh. Wah, Bek kira. Bek. Masak apa? Woyong. Oh iya. Karo ngingu pitik dujane dit beritan apa? Ngimu ombo. Jamane mending pitik mending wedhus. Padengan graji, ramban akeh. Heeh. Ramban akeh wae dhewe. Ngingu wedhus saiki wedhus murah lho, 500 wis oleh. Wedhus. Wih, telu. Kuwi didol kok nek wedhus oleh e. Gaben e. Nyumbah. Iki anu e, anu lekek iki. Heeh, bitan. Tuku larang lho iki. 8.000. Bapane 8.000 akeh lho. Walung kok aku ya barang-barang cilik mesti arah-arahan do tuku. Mesti demenane nyilih. Oh, nyilih bablas. Aku enak telu. Nji omah lor. Padahal regane murah. Ora gelem tuku. Tuku mesti ilang. Hilang. Pas mening dit niku. Buri. Terus bikin kolam berenang ya di belakangnya. Oh, Dikasih lampu kelap-kelip. duwe lele. Ngingu lele. Ya enggak, buat mandi. Mening ae ngene duwe kolam renang. Tawon. Apa Mas Be? Tawon. Enek tawon wae. Ditawon nempel nang kono. Tahun tenanan ya malah Mondok bungok nyeneni kancane. kancane. Wah. Kaget lah. Piye? Nah, ora lho. Oh. Koyo wong anu dintop tawon kok tawo ya. Aku Resik-resik. belum pernah ditutup tahun. Wis jane tak jare yo. Sing ngrasakne ya. Heeh. Jendra tahu ya kentut tahun pas kita VC gitu terus aku ketawa malahan. Penak entuk tawone anyes kok. Masa tau? Anyes. Oh, enak. Dibesi mai. Anune apa to iki? Wah, Ngopo to iki? dong mau nih. Zamane ambruk-ambruk mbiyen kae. Tok ade kae. Kuwi. Iki lho paling. Oh. Oi. Buritane apik sewejik. Buri wae lampu. Etan. Berapa tahun sudah kamu nggak tinggal di sini? 2 tahun ya Mas ya. Semaju mundure 2 tahun. Kurang luwe. So kurang so ora. Tes. Tito. Pasen to. Good deh. Ketawa. Good hati. Gendong. Clara sing nyapu wong bubuti suket ra. Kayak tanganku gatel atau merah-merah. Kayak mau ya? Ininya nggak tanganku. Enggak tawar to. Iki sarung tangan mare. Yang isaron jure. Apa? Sarno yang Kita yang istriku wae. istri. Nanti
nanti kita gantian ya. Nanti malam ini sama kamu, besok sama aku. Oh. Kurang apa coba mau dimadu? Napa? Iya deh. Sini. Apa dong? Istriku lah weh. Enggak kan kamu istri keduanya. Jadi malam ini sama kamu, besok sama aku. Kurang apa coba aku mau dimadu sama kamu? Bah. Kok sore Dit masang lampu aduh kabel. Berarti tuku lampu piro ya? Ruang tamu, kamar, ngarepan, buritan, kulon omah. Tampung nang jero ilang-ilang nih to. Mbah ora ro. Dan resik ruang tamu. Barang siji, loro, telu. Kayak ngarepan mau jikok nggih apa lho Mas? 6. 6. Ya botok 6 iki, Dek. Wah. Piro lupat. 6 yang 20 ping 6 ya 120. Pitu. Oh, aku kuwi karo tengah-tengah kono. 200 maju mundur ya duitnya. Entek wae ra iris iki. Yo. Pitu. Maku kayak piro? Seminggu 20.000. Kamu? Empan no ya. Heeh. Mau kadang tak pateni anu. Dong eling. Coeling. Nyapa ora nggih senggrong nek senggrong ya omahe. Nggih koyo ya. Langsung gel resik angel yo titik-titik. Udah enggak kerja, mau libur yo. Berapa dino kerja terus kok ngelerek awak. Sik ngomah. Kok kene tak sik beri kene reneh kulon omah iki. Dene yup jare. Telone ra urip belas yo. Apa? Pinandur rumah ya. Heeh. Sing urip. Nyapa ya? Dulu lho, guys. Oh. Anda mungkin aku cepet to. Apa? Kok pandara kene. Enak. Apa tuh? Wifi. Wifi di Kandang. kena kena. Nek ya. Jandit. Serese minta nek mandor ya jane umume. Karo rintingane gedhi. Kamu enak kacang lho ora dijiko. Kacang? Kacang. Oh. Kayak karo sangu kacang. Oke lah kuncinya. Go kacang. Kacang. Go kacang. Kacangnya? Kacang karo nggo dingklek, nggo kacamata, sepaton. Ndang. Bersih iki. Pura kesel.